demenan masih pada sini sampai tua dulu ada jodoh bangun hubungan dilarang cinta katanya di asmana masih anak indah cintane di desa ini pakai ari postagu kula deman sayang seribu sayang kembang melati murah mislayu sampai mati aldi cinta akan tekun kembang puri masih sayang kembang warisan di bekalangan simpannya kakak masih ada semendi eling-eling kong certawan kayak deket sosbere bisa diilangkan tutup bayi demen perasaan sulit terganggu dan sejenak ketemu iringan kenang sopane kebayang gantengnya mungkin yang teman konser toa manis anak sindre sumberlang iringan kenangan sopane pangkula ngerti sampai nyaris duwe hati tapi kepengen pula orang bisa kalian masih sempurna saya mulai sampean cinta seminggu sepisan papai arif dikanan ajan pada kawin tapi ikatan batin rasa prihatin kinilah janji kawin kembang suri di wadahnya tombol kuna dua laki sering di bobodoh nolak alam bayi duit pada mandi dijaluk di bos silik sewa di mari hati kesurigan papai arif anak apa biasa iman yang kaya kemang-mang disuguhi mangan paslawan orang yang ditangan bengi ditembak orang-orang mengerti yang masih dapat bekas
aku aja tarik pati gawe Yusufi Wansi burit sujarek pamit Hujan mutik ngarinsip Kilaban pating lebar Sisi pasir Jangan Bangsa sarap naprek datang Di bandar Oke, mau sing Nenek Kilaban Hmm Kamu berobatan tangan lah. Mangsa sarap narik datang di bandar kilapan ombak letih pating si paer loro sisi pasir jajan jaganti langit janji pasir mengkepada rasa cinta jaganti muka lalakon buaan sisi pasir jaganti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Kiai, kula ki ya tujuannya si anjang sono dumateng panjenengan. Ya mangga paman selengut iki sing griya takonon terus wonten prayogi punapa wonten wigati punapa wonten pekarep punapa mangga lenggah krihin sadurunge isun nyukani dedaharan kang ecak nyukani minuman buah-buahan kang seger kangge panjenengan manggan dodo kakang tetep kang ajeg kados mekaten nggih matur kesuwun Kiai Kiai Telaga Jamun kula ku ya ditemoni bae ditemoni mawon dumateng panjenengan ki bagaikan umpama bunga merwata suta. Bunga tembunge wong seneng merwata kuya jari dalang si gunung. Suta kuanakan. Jadi seneng nyongke ditemuni mawon dumateng panjenengan, dumateng kiai, dumateng guru kuya senenge kaya bunga anakan. Oh, kaya duwe negara sesigar lah. Kaya nemu duit puluhan juta konon kiai. Iya matur kesuwun dumateng sampean sedaya muridisun wis aja muja-muja isun aja ngalem-ngalem isun aja ngagung-agungan isun agung-agungaken bae Gusti Allah muja-muja muji-muji maring Gusti Allah maring Kanjeng Nabi Muhammad nggih kados mekaten Kiai mung kula li ngaji panjenengan yo wong bodho wong goblok jeblok, wong melarat keciprat gendong kuburan. Ngaji lu belum ngerti-ngerti, konon. Mung ya belum ngerti-ngerti ke yong-yong pengen takon. Oh. Pengen takon baik, senajan belum ngerti, bokat bae lu ana si nyangkol. Senajan otak nyong ya otak barlen, bakal bubar ya kelalen, kecuali ning panganan. Ning udud, ning tebruk, ning kopi ya mambu bae ning kup ning cungur pating selemut
Oh kaya mengkonon tapaman selengut. Ya iya kok yai. Bahkan yang panganan sih kelingan buaya. Waduh, ngotak ini akal gitu. Kelingan buaya, waduh. Pating pelayap ku panganan. Apa mana durung nebruk durung ngopi. Wonten tate bruke kopi nek. Ya ana gawe dewek bae los ning jobong. Kader panjenengan biasa manjing metu ning jobong isu. Ya matur kesuwun Kiai. Lho, ya bakal beli esuk-esuk durung nebruk segelas, udude rong batang, telung batang, toli kopine rong gelas ku ya masih kecut Kiai. Oh, dadi mengkonon ya wis los gawe kopi. Gawe tebruk kanggo tamu-tamu isun sekalian wene anak hormatana panjenengan kang damel isune kang ngadepi santri isune. Nggih, matur suwun Kiai. Ya mungkin kula ketanglet-tanglet krihin ngono Kiai. Iyar pitakonan apa paman selengute. Ya nyangka wong bodoh ya. Wong goblok. Wong ora ngerti tapi ya pitakonanku ya penting, bukan bae nambah pengetahuan, nambah wawasan, nambah memahami. Oh. Sing takon apa bedane pengetahuan, apa bedane mengetahui, apa bedane memahami, apa bedane ilmu. Oh, kaya mangonon. Toliku anak istilah cuma kenen Kiai. Insan kamil. Insan kamil mukamil. Oh, kang kados pundi kang darani insan kamil ku. Kula nonton wayang Jaka Baru. Jare ki dalang Anom Oni karo dalang Anom Rasnoto bahwa Sunan Gunung Jati, Sunan Kalijaga, Sunan Giri para sunan iku den sebute insan kamil. Apa sebabnya den sebut insan kamil? Bakal isu disebutnya insan kemul. Oh. Apa sebabnya? Apa bedanya insan kamil kalau insan kemul? Oh, pitakonane mengkonon tayang koisun jawab antara insan kamil panjenengan ngarani anggane dewek, ngarani badane dewek ku insan kemul. Yang koisun jelasaken santri sun bokat anak kang ning pengker kang ning ajeng bisa jelasaken pertanyaane iki paman selengut mangga bokat saged. Aduh, kula punten Rama Kiai mboten paham pertanyaan paman selengut insan kamil, insan kemul kados pundi? Insan kamil, insan kemul ya kula mboten paham. Pak RT muang papai ari pos jagung bosin wengi tadi terus katangking kan tenan papai oman paparendi mas juana pun sirto kan tenan monggo emuna nu sakit sakat tersuan sabudurungan abungit sempakan amandar agung sabudurun cinta ulang bos cilik geningan lipat bukaan mundur masih tarik tipisan serasa mira mandrat sangkuan dina cerai kalimat
makursan kuat kebadan saya mual laksana mendapat pertemuan sesaya tunana Besagung sinang Jawa itu apa lalam besagung apa Pegate bosi amalina Nunggaran Angkaris api Orang tepung Orang panggung Abapara Sutra Gandes Nuyaksas Aperi Kantun hati Ko kados pun dikono Kiai Insan Kamil kalian Insan Kemul. Oh, bedane kados pun niku Kiai. Jadi pertanyaane panjenengan antara Insan Kamil lan Insan Kemul. Baka Insan Kemul iku manusia kang utamakaken turu kang gedhekaken turu nglegur turu. Wong kang ilmu syariat ora gelem ngulati ilmu kang luwih jero. Ora gelem ndang-ndani nafsune dhewe supaya nafsune luwih apik, supaya nafsune luwih bagus. Ora gelem kaya mengkonon iku ngakeaken turu nglegur-nglegur mangan wareg tur wareg. Ora gelem gegulat ilmu ndang-ndani nafsune dhewe iku kang dimaksud maring awakmu iku Insan Kemul. Baka Insan Kamil iku wong kang nafsune wis ning tingkat derajat nafsu kamilah. Iki pertanyaane panjenengan iki ngedawa-dawa kang kudu den jabaraken iki nyangkut martabat martabat ketujuh atau martabat itu sing awit nomor setunggal, nomor siji, nomor ahad iku martabat ahadiyah. Iki Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan dalam kedudukan kemutlakannya, Tuhan Maha Esa, Maha Kuasa, ora bisa dijangkau ning akale manusia. Iki ning alam ahadiyah. Terus martabat keloro yaiku alam wahdah. Ketelu iku ning alam wahidiyah. Alam wahdah iku wis ketinggal wisanane Nur Muhammad. Ning ketelu mau ning alam wahidiyah. Ning kepapat ya alam arwah. Para arwah makhluk sekabeh, arwah jin, arwah sato hewan tumbuh-tumbuhan lan manusia yaiki ananing kene turungana bumi, turungana langit iki
ananing alam arwah. Iku ning alam kepapat mau, ning alam kelima iku alam mistal. Keenem alam ajsam. Alam ajsam iku ya alam jasad, ya alam dunya. Kaya mengkonon nanjak ning alam kepitu yaiku alam insan kamil. Pitung martabat iku kaya mengkonon yaiku manusia kudu bisa ngendalikan nafsu kang pitu macem. Siji yaiku kang den juluki nafsu amarah. Den gambaraken nafsu amarah iku ya raksasa jaya raksa. Iku ning pawayangan. Terus nafsu lawamah iku den gambaraken maring Gajah Situbondo. Terus nanjak ning nafsu supiah iku den gambaraken wanara putih. Terus nanjak maning ning nafsu mutmainah den gambaraken burung merak. Nanjak maning ning nafsu rodiyah, nanjak maning ning nafsu mardiyah, nanjak maning ning nafsu kamilah. Iki nafsune para nabi lan nafsune para wali. Mulane iki den sebat martabat pitu insan kamil. Kaya mengkonon mau kudu bisa ngendaliaken nafsu. Mulane ayo pada belajar ngejeroni ilmu, dalem ilmu. Dudu sekedar weruh tapi kudu memahami. Kaya mengkonon paman silengut. Waduh. Jabaran aku kaya kiai. Sampai kaya mengkono ya. Masya Allah. Ya. Ya nyong makin nembe weruh kan kiai. Sampai martabat 7. Padahal menyong takone ka insan kamil. Ya insan kamil mau wong kang nafsune wis sempurna. Isun si padu tekang tingkatan nafsu mutmainah ya wis bagus. Isun iki masih akeh nafsu amarah, masih akeh nafsu lawamah, masih akeh nafsu supiah. Mulane ning wayang kulit, ning wayang golek den gambarkan anane kayon. Kayon iku dari bahasa hayun, hayun iku dari bahasa urip. Kang urip iku ya iku Gusti Allah dat kang maha suci, kang esak, kang ora bisa den gambar-gambaraken, laisa kamislihi syai'un. Ibarat wong pawayangan kang urip iku ya dalang. Kang anak yaiku dalang, isun iki ora anak, isun iki ya den anaken. Kang duweni ilmu ya dalang, kang ngandika yang dalang, kang gerakaken dalang, isun iki ya tajaline dalang. Apale dalang aja denakui, yen denakui iku aku iki ya nyatut perbuatane dalang, mencuri karo dalang. Waduh tem si kiai. Ya kaya mengkonon mau santri sun kabeh iku kang den sebut martabat kang pitu. Yang lakoni sing jare kiai ku lakonane siji. Joko itu bener, joko ya beli. Siji lakonane wedi karo Gusti Allah, kapindo lakonane isin karo Gusti Allah. Lakon mokon bayangel ya. Bukti wong pinter ning dhuwur. Ora isin karo Gusti Allah, ora wedi pada karo Gusti Allah, padahal ya menteri, golongan DPR apa pejabat-pejabat tinggi. Ora wedi karo Gusti Allah, ora isin karo Gusti Allah, melakukan kebohongan, melakukan kecurangan,
melakukan korupsi, melakukan pencurian, melakukan pengentitan, melakukan pencolongan, melakukan penggarongan. Kok? Ya karena sebabnya ya ora wedi ora sing karo Gusti Allah mbo sing penting urip mati marep dadi ular dadi kodhok arep dadi kintal bodhok. Kok ya kang barang kang loro beng lakonane angel apa maning kang liyan-liyane. Iya ya waduh. Ribet ku katone Bu Kiai. Ya ribet iku nglakonane. Ribet ora kejagan. Waduh, Kiai wong jaluk lagu Kiai. Bapak Haji Mantri Mudasir, lagune aja kepalang demen. Ya wis dituti bae, yen jaluk lagu kepalang demen tak lagu apa? Pak Menteri, lagunya kepalang demen tak Gatot Kaca kan Pak Menteri. Wis gak? Supaya lagu Gatot Kaca bae Pak Menteri. Go yo lagune rungokaken. Lagune Gatot Kaca kanggo Bapak Menteri Haji Mudasir. Karo Bapak Lebih Karyoto kalian Bapak Guru Mulyono. Lagune Gatot Kaca. Wong lanang iku ninggane yen mate Gatot Kaca ribasan ari ngomong yang ingin tegas pangot sampai juga disiplin aja ini kan jujur di guru tapi dene kebenaran di urip ora sopan ya merasa ninggalnya sopan santun budi bahasane bisa minta hati senang siang hati pada kebita bayangane mana wayang senang bunga namun beruntung saja hati pada kebita badai bayangane mana badai wayang senang bunga badai namun beruntung saja kelingan ulang kelingan Pelesan jalan-jalan Mama Yoyo rumah piknik yang sebulan Mama Yoyo dari turun perjalanan muter-muter di pegunungan maksud hiburan tanggung berbunga kiraan Mama Yoyo rame-rame sebuah batu angin gunung semeliwir banyu bening iwan kepati jelipir lanang wadon adus-adusan abah daki sesenengan angin gunung semeliwir banyu bening iwan kepati jelipir lanang wadon adus-adusan gede cilik sesenengan mata mirip ngiwekene kayang gengges ning angen-angen Mama Yoyo pikiran ora kaguan dalam badai apa
Abadaing sayang pitung sasi ngawasi aku ngenteni musiramu bagus tak anti winungi tansah kaimpi-impi bapak aman zone hati nangku setengah mati jenengku yo masih ujung lali milingono rikono zaman semono bapaman siramu janji aku setia ngenteni abah daing lahir batin bapaman tresna terus ingati kangen wong kangen gini rasane dalanan rindu wong bagus kowe ketunggu kangen wong kangen opo apane mamang rindu tampane kudu ketemu Rapa muda enake kagulujan negono abandai kandang asmara palujan wong bagus hati Mas Baron nusadani bos jangkrik wong kangen dengan ucapi Sampai di sini dulu. Saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.